Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kopi. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Ning nggon aku tak sugu apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok? Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Lah ya apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika Dik, langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masange ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Asmoh, moh ora. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing apa. kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu Ramadan nindake poso Ramadan nindakno poso kepat yakat
ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan no. Lah iya arep ngomong piye ya? Ning cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong, anting. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun diteleke sik ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk surjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo surjan. Iya ben rampung. Lambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane iwut nabuh dhek ora nabuh ngerti mangani lawuhe kancane. Pun aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo mangga. Wo tenan ora? Yo. Ayo Ting.
Matur suwun Mbak Elisa. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Iya. Mula ya omongane teng Pentalit ora karo-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Iya. Ya, dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha sremen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya. Engko terus jam setengah 3 gara-gara, setengah 4 rampung gara-gara jam 4 bubar. Ya, kadang kala wayange sok ora iso ditonton. Ya. Ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya, ning watone sak madya wae, sak madya. Ganti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pak D Gita Toyan. Ya. Sinden cilik ae lho nek saiki wis gedune ora jamak-jamak saiki. Ya, ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Nah. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkahi ra apa. Engko ora empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipuro doyak genjik. Heeh. Nggih. Mencereng matang. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Ya. Mergo ya biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki ndahipun nek wis gedhe semene iki ya mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu ning anu kuwi ayu nika suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kali Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kuswati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok Nimas seda asih anu mateng. Eng sarena lan ngene Tatan kenggang sarambut cakete
uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok no. Iya. Yen cedhak tansah mulat sita asih Pindha mimi lan mintuna ngono ayo nimas bareng ana tepi wajib sita asih langgam ketok ya nak ya rasah ngundang-ndut ki rasah nen mat-matan ya mangga aku kang setya satu sembah nuwun ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten sakarone ya no iya mergo
arep ming wujud tembang ning iki panuntun ya setya tuhu setya marang guru lakine setya marang bebrayane ya pancen bener lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari pinanganten wis do pinter-pinter kabeh mantemani dadi manten iki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan ya nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok no ya pancen bener ya mak ki mau saka pepeling medhun ning setya tuhu ya terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh mengko sing alus-alusan meneh ya dadi diselang-seling sapa saiki ayo si sindenku sing rada baredan iki no ya sapa anting lambang sih ayo saka ngendi Banyuwangi ya iya Sugeng dalu Pakde Sugeng dalu ya bar suntik edan iki oh dadak ngentrok-ngentrok barang ngono oh halo selamat malam kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok ya lho sinden ki ora sok digulinake halo selamat malam ngau basa Jawa sing apik cara Banyuwangi apa piye ngono kok halo selamat malam ora niki sing rabi sinten to Pakde Pak sinten Keswan napa sing jenenge lali aku ngapunten lho Pak Kus ngapunten iki pancen rada edan iki ngapunten Pak putrane Pak Kuswadi gene ya ndelok catetan iya kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak sing menikah Pak Kusnadi hus piye to Pak Pakde Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana oh sing menikah Mas Yohan karo Mbak Wayu Azizah oh nggih iya iki piye hah piye ayo nembang pokon salto nembang anu apa jenenge Caping Gunung cara Madura Caping Gunung apa Banyuwangi mak Caping Gunung sik cara Madura ya suarane apik lho cah iki nok ya ming sok kumat oh dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang ya wis ora apa-apa mak yo ayo ting ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh lha nek sing adek kok Pakde ya jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora yo nek ndelok rupane ya lethek mosok iso lethek isih rumasamu apa ora rada putih ya ora gulumu isih biru kaya ngono heeh yo sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan nana sayang aduh jane ming mak sayang penuk iya gamelane sapa ya Pakde kok anyar gamelane Pak Kus kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus kok penak ngono lho Mas ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan ha pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko mon memaja kon kerajaan kuning Raden kono ditambahi Raden karo sayang oh sayang Raden mung karo ya dadi mongkro jenur kuning iya Madura suarae iya kembang nyapa mudar suaramu kaya ora tekan iki lho berani ya ya wah pamer iki enggak maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh sip ngono ora cengenges nyes cegum kok
Ya aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Le golek dadak ning Sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Iki menang-menang putra dalang lho no. Boyo. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Wak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Kok dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse sone ra apa-apa to Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, sone apik padake. Ya maksudnya wedi nek. Sone iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukange son mecucu kalau kae ngono. Wah. Wis ge nembang anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojen ngolah swara pinter panas udan panas ujan leng-leng sayang terus tapi loh ngapa kok kurang ngedeng-ngedeng kok tak kumat masing kumat dalange malah daleke kumat gunung. Ayo kanca-kanca penabuh swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Misoa cape gunung saya. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Ngono Dadi nek latihan oh ning omah kulinane minggu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Pak goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make binek ka laben. Make binek kelaben.
Makek binek kelaben lakek. Mbuh radong aku. Halah. Ora ngerti. Ora gelem jelaske Mas. Ora masuk. Terus Innu menason barase banyu bening iki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Dan jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya Mas. Ya sak karepe sing kendang kok. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei dhek tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis dikek njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Pajak kira paham aku. Ayo. Ki jaman salah guyang-guyu. Piye? Terus udut. Wis iki ta? Iya, suwe-suwe ku anggere ngantuk tak patak cempolo ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salah nggon apa? One rong katut. Lah wong kaget tok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura iki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton ora protes kok. Kowe cerewet. Bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi. Wong tuane sok nyantet. Aku tahu padu latihan iki dunake. Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde ngene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa gunung
muni Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel Ya. mencapai 15.000 penonton. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. wah luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ting ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000. Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Ya. Syukur bisa pinter. Semester 4 Institut Seni Indonesia. nggih. Heeh. Gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan tukane ra jamak-jamak. Melek ya nek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji kae. Karo mecucune. Iya, ora apa-apa ora suwe-suwe anu Mak, suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Progo. Ya, Mbak Tatin. Wah, kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa, ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng, Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. gulai. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Ya geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah nguruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gulai kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gulai kan enten kok bisa lah gulai kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asar napa? Ning nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo sasmet. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa jeneng tambahi? Mau wis ngendika langsung tak tukokke Bros. Ning sing masangke aku lho. Masange ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa Bros. Lah ngapa? Asmoh ora. Lah kuwi mah ijik prawan lho. Cangkemmu ki mbok ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk Bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu.
Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tong sing ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti Nanti- esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tong sing apa? Tong sing gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kamu tuh. Tongseng kok gembur, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blek apa tempe? Trolo. Kok tolong le beleh piye? Ya cilik, sit ngono ta. Oh kae, ono sing wis menikmati kalau wis Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Jenenge- Mencari njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus semua. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, suatu wae tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kuwatir. Masa telek? Doyan yo rasa dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kondur Kasidan Jati. Oh iya. Nek kono adine Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Oke. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok Sugeng Dalan. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Engko nyebut. pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati Neno tanpa dar tanpa Nendra Nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak sapa? sing ngedram kuwi Oh, piye kok pocokan kuwi. lagi das luput terus Ora apa-apa ndene kok ngono yo njaluk larang wah. Ayo suwuk kowe kleru kok dang des ya. lama tak jumpa gimana kabarnya Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganakke Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. ae krancang Oh, terus oh. nabuhe piye Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek kenceng. Iki merkane patimu. Entek kenceng. kok jenengan nanggap kula tak ndelok Ora ana wektune. Nek ana wektune praiwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. kok prihatin Ayo saking rapayune terus digratiske. Ya. kayung yon marang slih bidang apa to Ayo gagas gratis kuwi mah. gagas gratis piye Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing Nggih. arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesek tak mbuk. Awong dhek mayang iki pun abuhe nek pas adegan
Sedih menso nangis kabeh kok nabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora yo. ceritane lho. Sesuk piye iki? Iya. Marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung yun marang sliramu satemah lara ya mangga lamat wus katon tejane yen bong berangan aduh wiragiane sinawang tan bosen yen basangut winggo patut nyoto jati ati Nadyan bebasane kalingan gedeng salembar limas ayas kancanan rasa ning atiku Neno pacaane sarwa asri srobat
sembah nuwun Mbak Sampun. Tatin. Ya iki mau iler tandure. Srebing Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pratunggapati jebul saking Brangwetan. Kalingamiga sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamandhan diwasane. Menawa kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawur cita anggara rakata buta maisa Respati mintuno Eka dwi tri catur panca Satsapta hasta Hastana wadasa Apa to pertanyaan keparani bali dateng kula sarombongan supados dalu menika atur pasugatan inggih menika panglipur krana panjenenganipun gadah damel ngunduh mantu panjenenganipun Raka Mas Yohan Maulana lan Mbak Wahyu Asisah ingkang sampun kelampahan nalika dinten Minggu tanggal 1 Agustus 2019 tabuh 8 enjang wonten ing padukuhan 6 Bojong RT 022 RW 011 Panjatan Kulon Progo. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken kejawi namung mugi-mugi tansah langgeng anggenipun mangun bebrayan. Mangun bali wisma sakinah mawaddah warahmah semanten ugi panjenenganipun Bapak Kuswadi anggenipun sampun inggih menika ngaturaken pasugatan kagem para lenggah, para rawuh, para tangga tepalih, mitra kawruh sedayanipun ingkang dalu menika rawuh wonten ing dalemipun Bapak Kuswadi. Panjenenganipun pinaring ana liru ingkang sakmurwat kaliyan kesaenganipun lan nampa barokah rejeki ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Menika ingkang saged aturaken sembah nuwun. Sampun tabuh kalih. Mila ya ndang ceket apa perlune goro-goro ya tetembangan sing kepenak
sing iso dirasake kagem para lenggah. Wah, matur suwun mboten nyono piyai saking Bojong sakiwa tengenipun. Namung menika ugi mboten saking piyai Bojong. Saking pundi-pundi papan sami rawuh wonten ing papan mriki ngantos papanipun mboten namot. Sembah nuwun anggenipun sami tresna dhateng kagunan wayang kulit utawi seni budaya kula lan panjenengan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ning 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 nong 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 nong. Gamelane ya jos. Jotos-jotos kabeh. Ya ming sajake kurang dilaras menika mangke nek wis dilaras Pak Kus. Wah, penake ra jamak-jamak. Slenteme sing telu rada sliring. Kenonge akeh sing rada sliring. Mangke nek diundangke tukang laras gamelan wis dilaras ngono diunekke jan penek kae. Wong gamelane ya apik tenan. Ning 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 nong nong nong. Lumbung desa pratani padha makarya. Cedak iki. Ayo yo. Padha nutup yen wis rampung nuli adan. Ayo Kang. Balungane Mas. Ayo di ayo gambang tok. Ayo Sitertok. Wis ra apa-apa, dilaras meneh. Padha makarya. Ayo di ayo yo. Ayo Kang. Sajae wis cetha kabeh saiki. Yo didhawuhake Mbak kula tak undang Kang Gareng kali Bagong. Wektune ndak ngoyak engko ndak malah ora rampung-rampung. Neno neno mangga. Ah siji. Sungai ajo manglo. Ngetan bali ngulon jangono sapa to? Daleme Pak Kuswadi. Duwe gawe apa? Mantu putrane Mas Yohan Maulana karo Mbak Wahyu Azizah. Kanthi atur ora saoke-oke sakinah mawaddah warahmah. Wis mencakup semuanya. Oh, ora tekan kaken-kaken inen-inen. Reng, apa? Tak pikir-pikir donga tekan kaken-kaken inen-inen ki rumangsa kurang pas. Kok kurang pas? Donga tekan kaken-kaken inen-inen kok bareng tuwa malah pisah. Ayo. Ha to?
Donga ya tekan puputing yuswa, puputing umur, padha sih sinian, padha andun katresnan. Pancen bener ngono. Tutuk le momong putra wayah. Amin sing dijaluk ya pancen ngono to. Heeh. Ayo to, Gong. Bener, ora kok tekan kakang-kakang. Kedawan cangkem nek kowe. Lambemu jan kekamban. Ki malah justru klasik. Ah iya. Ngene iki asline. Oh iya. Saiki rak Bagong ora di model-model werna-werna. Seneng ya tru wong dadi manten iki seneng. Saya dipahargyan kaya ngene iki jan nyenengke aku blas ora ya mbiyen. Sing nyekel hansip soalé. Ha iya. Kecekel hansip. Ya wis ora iso piye-piye. Paling mengijab tok wis rampung. Heeh. Keluargane bojoku karo keluargaku didekke siji ning omah. Padha tepung-tepungan terus ngresmekke aku dadi mantan. Wis beres. Iya. Ora nganggo bulan madu. Men ngopo men dintup tawon? Lho tegese bulan madu ki lunga wong loro karo garwane nendi ngono lho. Wong cukup ki lunga. Bar rak mandan ngene iki terus bulan madu. Honeymoon jenenge. Lho. Lunga ning Bali, apa ning Lombok, apa ning Nusa Tenggara NTT, Nusa Tenggara Barat. NTT iki Nusa Tenggara Timur, itu Nusa Tenggara Timur. Suka-suka parisuka andon katresnan wong loro. Wes ora jamane. Aku mbiyen yo mung diturukke nang Amban Gedhe karo Semar. Oh. Gek nang kono turu bareng ya mbokne bojoku, bapakne bojoku. Anake, ponakane, sepupune. Aku turu nang pojok lor, bojoku turu nang pojok kidul. Iya. Arep bulan madu rekasane ra jamak-jamak. Wis melek tengah wengi bapakne bojoku nglilir udut gedhe banget kaya kebul. Ora sida. Terus ngerti bapakne turu, aku wis arep brangkang nyedhaki bojoku, mbokne nginang. Taktik wes. Ayah iki aku. Ha ta. Rampung mbokne nginang, aku arep brangkang anu marani bojoku. Anake sing cilik, anake adine bojoku nangis Warataya. Sidane tekan esuk ya mung mentreleng matane. Ora ngopo-ngopo, blas ora ngopo-ngopo. Saiki ya, Gong. Beda wong dadi manten wong duwe wong ora iki. Ah iya. Tur dasare kowe ya mbiyen ya jarimu ya dirabekke hansip kok. Ah iya ya. Ora apa-apa, Tru. Pengumuman, Tru. Ya. Panggilan kepada Bapak Gito dari Bendo Trimurti Serandaan ditunggu teman-temannya di mobil parkiran. Oh, iki mbok menawa keturunan ning isor uwet iki, Tru. Ya ora kok ya. Aku dinteni ra teko-teko ae karang ngantuk paling. Pak Gito dari Bendo Trimurti Serandaan lho, saka Serandaane rawuh mrene. Iya. Matur suwun ya Gong padha tresna karo wayang. Mestine ku pancen kudu ngono. Heeh. Ayo iki wektune mepet. Ora gek oke ngomong gek tetembangan sing kepenak sediani gamelan karo Pak Kus. Wayange ya apik, sinden-sinden ya kabeh isih padha kepareng lenggah. Dimanfaatke terus. Ya. Sing muni ya urung akeh mau lagi anting Ayu karo Agnes karo Elisa karo Tatin karo Elisa. Ya. Aku engko ngecim sing anu lho, tengah kae lho, cendik dhewe kae. Oh iya. Prastiwi. Heeh. Arep tok kapake, arep tak londre. Ora ngajar ana wong arep dilondre ora. Ya mbaya semen ora. Kae ya sok melu aku, nek aku prei ya sok melu kakangku Mas Wisnu. Iya. Wis pokoke ngendi sing payu. Iya. Soale kae ra iso nek kon meneng ki, Tru. Kudu tetep pentas. Ha iya. Wong nek ra ana sing mayange ya dandan Jawa ning prapatan barang. Mesakake kowe ki ora. Ya diaturke yo. Ya ngaturke tetembangan sing kepenak ya, Tru. Ya. Tak nyuwun pambiyantune, Mbak. Sapa jenenge iki mau ana sing nyuwun Sinom Parijata. Ya. Coba Mbak Orisan dhisik. Ya, Mbak Orisa ya kena. Ya. Nomor pira saka ngendi men penonton prisa? Nomor 3 saka nggonku. Kowe katut ditung ora? Ora. Sing katut ditung anting jiro lho. Ha.
Biyaine kuwi. Oh. Sing bengese abang banget itu. Heeh. Kaya bareng emah-emah kuthuk. Padake jati lan ora emah-emah kuthuk. Ayo ngono kuwi sinden ki dandan ngono ki men ketok apik. Penggirung barang ya suarane ora entek ya isih cantas. Wah lah ya. Kuwi anggere turu terus diinfus. Heeh. Suarane iki dices ya, dices kok ya. Nano. Ha. Iki Mas Joko Budiarto Ketua Pepadi Kulon Progo rawuh. Lenggah kae nang kono. Tandil lho kok kuwi mentahke omongane wong kowe. Aku nek jauh ngomong apa-apa aku iki kaya sia-sia ngeculke swara iki. Iya. Terus Kang Si Kang Asi setyane kelakon marang Gusti Kang marang Gusti Kang Peparing. Dasare Mbak Orisa iki lagi nggerbini nom. Wuh, lagi meteng nom to. Kira-kira ya 3 sasinan. Wuh, jare Kyai Sepuh iki meteng 3 sasi ketok ayu-ayune. Didandani apa-apa wangun. Ngomong sapa? Iki senengane iki. Agene bojoku meteng 3 sasi tak dandani apa-apa ya elek. Ha bojomu elek apa ayu? Elek. Nah, wis pancen saka kono. Ning tetep tak anggap ayu to. Ha iya. Mergo tumrap aku ki malah contoh kanggo temanten. Ditanamkan di hati Mas sapa mau? Mas Johan. Heeh. Maulana kuwi pokoke ayu dhewe sak donya kuwi bot garwane merem mripate. Nek weruh wedok liya. Iya. Tetep kudu nang omah ayu dhewe bojone. Iya. Kaya aku ya ngono, Tru. Aku wingi weruh wong wedok nganggo miyok katokan cekak, rambutnya disemir, wah putih banget wong. Aku langsung merem. Hup. Ayu dhewe bojoku. Bareng tekan omah tak tilih iki ayu kono mau. Ayu sing nganggo miyok. Terus ngoyak aku. Wah. Edan kowe, Gong. Heeh, wis suwe. Iya, iya. Kudu ditanamkan kaya ngono kuwi. Ya. Tamtu tar kaya njebluke mercon tak tu peming sak sinome sinome adirung laire wis ana ya Gong wis ning nyatane sprene diunekke ya penake ra jamak-jamak anggere gamelane rampek-rampak sindene ya
apik suarane, geronge ya rempek. Wah, ora kalah karo apa jenenge iki? Banyulangit. Ora kalah karo apa jenenge? Liwong. Ah iya. Ya ning ya kepiyakno karang ya saiki kudu anut jaman kelakone terus ade ya kudu manut karo kahanane. Kadang kala nek limbukan kau sing do nyuwun piyai nom-nom kuwi do dalu lagu sing modern-modern ki ya kudu dipinangkani. Ya. Mula nuwun sewu mayang saiki ro mayang biyen ki nuwun sewu angel saiki lho. Kok iso muni ngono? Heeh. Biyen pandemen wayang ngrungokke swara, ngrungokke lakon, ngrungokke nurutke cerita. Nek saiki awake dhewe ngladeni piyai akeh, piyai nom, piyai sepuh kudu diladeni. Ya. Piyai nom karepe piye, piyai sepuh karepe piye? Ya. Ngono kuwi kudu dipikir tenan. Carane wong dodol le masak ki sesuai dengan rasa karo sing padha tumbas. Iya. Nek rasane ora gathok ya wis. Iya, mula awake dhewe kudu pinter ngolah. Pinter piye carane selalu berpikir setiap saat. Heeh. Bener, Gong. Kudu ngono. Penabuh-penabuh ya ngono ku kabeh. Kudu berpikir piye. Wah, iki ana sing njaluk Wahyu Kalaseba. Sesuk kudu latihan Wahyu Kalaseba. Iya. Aja latihan Wahyu Krisnawati. Ha iya. Jaluki Wahyu Kalaseba kok latihane Wahyu Krisnawati ya wis. Ora gathok. Bola-bali didengkul cengele. Cengele ngapal. Sapa kuwi kok didengkul cengele ora. Aku ya gumun sinden ora tau ketemu sing lanang kok meteng ya. Ya men kowe. Ora apa-apa kok. Risa kuwi lho. Pendak bengi lho melu aku kuwi. Heeh. Bocah ora ana wektu kok ya ngerti-ngerti Pak kula niku nganu nggih izin nggih kula ngandhut. Lho aku. Kapan? Nggih diselakke Pak. Esuk-esukan. Lah nggih to Pak. Hah? Ketemune ning nek esuk. Ha iya, aku mulai bojomu mangkat kerja, bojomu mulai kerja kowe mangkat nyindal. Arep ketemu sok kapan? Kaya Wahyu kae lho sing lanang wani jegal barang. Jegal piye? Ah iki teko telat tak takoni ngopo telat guyang-guyung. Manpak ana nika. Wis arep metu lawang kok dijegal. Saisane nglakoni ya, Gong. Ayo kepiye to ya? Aku kuwi nek ora sabar-sabare bojoku apa kelakon ta? Iya. Asli aku ora ora guyon aku tenan. Bojoku kuwi ya mulang nang isi, ya dosen televisi. Heeh. Kuwi nek aku mulai dek, heeh, kuwi menggaweke wedang tok karo gaweke maem. Kuwi aku bar mangan turu. Oh, turu tekan setengah 4 jam 4 kae. Oh. Wah, ngeplok banget. Parang yo ngono kowe. Asli kok ngeplok-ngeplok. Tangi gregahe bojoku urung mulih saka kantor. Aku dandani bojoku lagi mulih dik. Aku mangkat. Kapan le ketemu? Oh. Ngono ya, Gong. Ya meng sok tak jiwiti. Kaya yang-yangan wae. Harus kowe. Wong wis bangun bale wis mau rasane kudu isih tetep kaya yang-yangan. Nek rasane ora kaya wong yang-yangan, tresnane luntur, kuwi ora apik. Wis ning gedhok. Iya. Mangkel anggere dadok-dadok kok kon ngomong wae. Nanti kentekan kata-katae. Terus ki Mbak Orisa. Gamelan biji ereng apike kaya ngene iki. Heeh.
Monggo sing kagungan ya tresna karo nggon seni, bener. Kaya Pak Kus iki kurang apa? Iya. Njereng gamelan lenggah ning kursi ngundang wiyaga bayar. Kono yon-yon karo dirungokke dhewe. Weh. Ana wong teko melu ngrungokke dusir. Iki wong apa melu ngrungokke kok dusir. Lho, sira dirungokke dhewe kok kaya aku ya cita-citane ngono kuwi to. Oh. Aku iki upama dadi wong cukup iso tuku gamelan ngono, tuku. Ngarepe tak gawe pendopo lenggan ngundang wiyaga-wiyaga kuwi. Kon nabuh. Oh, delok raine dhisik. Kok delok raine piye? Angger wiyaga raine pucet delok keserakat iki. Tundang wae. Kon nabuh. Kaya aku nek undang-undang genduran ngono lho, Neng. Apa? Oh, tak ciri khase. Angger tak dodol lawange dok. Sing di tanggaku mbukake raine waras aku. Pripun Pak Bago? Mboten sida aku ya. Tak goleki sing tak undang sing do masuk angin. Oh. Dadi kok ora teko beseke wutuh. Wong kok cethile ra jamak-jamak to Gong ora kaya ngono kuwi lho. Sing jeneng bondo iki ditumpuk ki ora mingsra tak kandhani. Oh. Sesuk kuwi sing ditakokke iki kelakuan tingkah laku. Perkara kuwi duwe bondo duwe akeh iki sesuk kuwi ora bakal dikatutke. Ngono lho, aja cetil-cetil. Kulinakno menehi. Lho, ngono lho. Ngekeki payung wong kudanan, ngekeki sandang wong kawudan, ngekeki pangan wong kaluwen kuwi tembunge simbah-simbah kuwi. Kuwi jane mung ukara sepelene nek dionceki wah jerone ra jamak-jamak. Ana meneh sing jero meneh. Ngendi truk? Kali ngendi? Kali dengkulmu mlocot kuwi kata-kata kok ya. Nek tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Nek tanganmu kiwa ngulungke, tanganmu tengen aja weruh. Kuwi maknane jero banget. Aja tok cemplungi lho, Tru. Iya. Klep kowe engko. Omongan ro Bagong ira gathuk. Dintekke Mbak Orisa mangga. Mung kari ngenteni Pak Kuswadi ngemban putu ya Tru. Lah iya. Wis ngrabekke putrane mala karamakake Atmaja Putra. Heeh. Sune putune lair terus dinehi tata upacara kaya saiki wis meh ilang lho. Sing endi? Sing kae lho bocah cilik dikurungi nganggo kurungan jago kae lho. Oh, jenenge kae apa ya aku ora ngerti. Ana nek cara Jawa ana, engko bocahe milih apa? Oh. Nek ya nyata tenan kok, Tru. Nyatane anakku sing barep iki nyilih bolpen, lho saiki sing barep dadi guru. Weh. Oh, ya Reng. Iya. Nyatane anakku sing barep kae sing wedok kae mbiyen daman dikurungi kae milih dom, saiki dadi tukang jahit. Anakmu mbiyen tak kurungi ra? Ana kurungan luwake. Kurungan pitik. Kowe ya lho teko to? Heeh. Petro ya nyawang to? Anakku aku kurungi malah nyekel kecrek. Kecrek borgol. Saiki nang Polda kalau kecekel. Oh, ayo wis pestimu anakmu dadi maling. Gleleng ngene no. Gleleng piye? Anakku nang Polda aku mengarep nang kamar mandi kawal polisi. Lho, mengarep madang ki segone diambu polisi. Lho. Kuwi tegese kuwi dijaga ora kok dikawal. Ndak anakmu mlayu. Ana ngono apa? Wong nang kamar mandi kawal polisi nek ora anakku. Kurang gleleng. Ya wis ngono wae Neng. Wah, gleleng banget wis. Nek ora diyoni ndak malah ming padu ora. Wong iki maling kok iso maling kok. Tak lebokke nang universitas. Kowe arep mengambil apa le? Ya engko sak anane, Pak. Ngono. Maksudnya mengambil ki anakmu ki sing ora dong, tok takoni arep ngambil apa? Maksudku ki aku ana njukuk jurusan apa? Kowe njukuk apa le? Dhek muni ya engko sak anane, Pak, entuk komputer 3. Oh. Ayo kuwi terus kecekel kuwi. Aku sing goblok ki anakmu ora. Karang iso. Sing nomor 2 wedok kae. Nomor wedok kae pancen iso njunjung mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Oh ya syukur. Kae sing tak mimi tenan. Kelas piro saiki? 3 SMA. Wow.
Juara apa kok iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa? Juara dengkulmu mlocot kuwi. Lah ngopo e? Meteng e. Lho. Meteng kok mikul dur mendem jero karo wong tuwa ki. Lho kepiye ta? Apa ora gleleng? Sing jeneng anak wedok Bagong meteng tanpa suami iki ora wong top-tope wong. Ora saya tak takon tope nggon apa tope? Tope nggon apa? Tope nggon apa? Tope nggon bolpen. Bolpen top. Iki bengi iki Bagong jak omong kok ora tau gathuk ta, Tru? Ya suntik yo, Gong. Suntik matamu e. Ora kasar-kasar kowe. Ora lara kon suntik. Aku omongmu teng pletot ora karo-karoane. Iki sing nyuwun Pak Kos. Oh. Bagonge kudu ngerol. Ket sore mau. Wo, mula tak goleke lakon sing kaya ngene iki. Ayo mbok menawa ta, Tru? Ah iya. Nembang aneh, Tru? Ya. Sing rada gagah. Apa manut karo kowe? Nyuwun suarane Ibu Waranggana. Aku tak njaluk cara nganu ya, Reng. Cara Banyumasan ya. Oke, ora apa-apa. Cara Banyumasan boleh. Ora srur-srur bentet kotake, Tru. Tak-tak. Tak nyuwun Mbak Rido ben bawa. Neno. Iki saka ngendi, Tru? Saka Majenang. Majenang Cilacap. Ning sekolahe ning Isi Ngayuja. Waduh, kaya kowe. Iya. Mbak Kayune Rido. Dalem. Nembang anu Banyumasan ya. Ya. Ya sing apik dinung-dinungane piyai ponjok anu mbojong kene kaya kowe. Ya, senajan gara-gara isi akeh penontonnya ya, Pak. Isi akeh tuh. Iya. Piyai bojong seneng maring wayang kulit aja keliru Rika. Oh. Seneng aring kaya kowe kepriwen? Senengane wayang kulit Rika. Widok rada bosok ya. Wis wengi ya mandan budek. Apa? Mandan budek. Wis ngeli. Wis wengi. Oh, wis wengi. Oh, melu budek kene. Iya. Sama. Iya. Raden, kiye lho anting iki mangan terus kiye bocah iki. Apa-apa dipangan. Ya wis ben karang bocah ya. Ayo, kowe kuwi lho gayane nglamur. Tahu tahu rebus ya dipangan ora. Nyong sida kon nembang ora? Sida Mbak Rido aja kaya kowe aja gelak. Ratin Arya Waraku Dara Nyata lamun Satriyan Jodi Pati kengko rame entah tak cara Banyumas iku kudu ning wis saya suda iki ramene ya, Tru. Heeh. Kejaba nek gelem metu tengkleng. Wah. Dapurmu ora njur nembung. Mboten Ding, mboten ming guyon. Dene wonten nggih monggo. Wis Gong, ora saru ora. Saru Bagong saru. Godek wak simbar jajak Yen nganti yen ngandika kerang gereng
pindak guntur nyata Satya Prawira Rama kaget nyong Pak. nyong yo yo tuli kaget kudu bareng sih Aja mancing. ora mancing nyong ora kepengin mancing Dasar Satria Prawira Rama iling kula eling kula eling ayo mikir dadi cekel ayo gunungane Senapati mandek ye neno marah kanca meng marah kanca kok marahi menggo uang kudu pucuk ele maring anak oh kae kandhane kowe meneng to ndak do kepoyo-poyo kae kowe iya kacek apa ditinggal
kok gembleb Janyacan ora seneng mundur bae Prigelondong gelondong kalaning aci Prigelondong gelondong kalaning aci Rama awas kur ya rasane wong dikamaru ana maning gendinge wangko dalinga Nadyan kuwana ning ora kuraleka ura-ura ning ati dadi gembira ana maning gendinge wong dalinga Nadyan kuwana ning ora kuraleka iya semangat ta aku wis sore mae sae omong pokoke anggere iki wae urung truk iki seprete rung dodong anggere muni dombe terus wah bar gara-gara kae do urut antri nguyuh antri nguyuh ora ya ora apa-apa apik iki mau ayo gentinan gong wis iki mau gareng sinom parijoto aku Banyumasan kowe arep ngopo aku nembang ya nembang nembang apa sik tak mikir sik ya model ngendi sik ya napa kula tak matur nggih, Gembira Loka niku mboten wonten kijing. Wontene kewan kok, ana sing Gembira Loka kijing. Asnane Pak Joko Tirtono. Sing duwe Gembira Loka. Ana kijing mirane Gembira Loka sing. Dadi suarane bareng bapak-bapak ngendika ana sing mburi Gembira Loka ngarep kijing miring. Gembira kijing. Loka miring. Ya wis. Heeh. Ayo Teng kowe nembangane Teng. Ya, ayo ndak nyambut gawe nok Cahayu. Ayo. Napa? Ayo terserah, apa wulan andung-andung apa? Ya apa? Mengkari siji wektune iki. Apa Pak De? Wulan andung-andung. Ah, Banyuwangian, yo. Bawane terserah apa. Sing kae mati bareng, urip bareng ngono kae. Dengarane wis murai ora ngantuk cah iki. Heeh. Nek nyenggaki mau lho bengak-bengak seneng aku. Oh iya kok. Seneng Mas golek ngoyo-ngoyo. Kowe iki kon ngadeg malah cerewet wae. Lah ngadeg apa? Oh iya no kae ana sing Oh. Iya, iki wis sapa ngerti sok kowe diundang Pak Kus dhewe mrene. Kon bengak-bengak. Kon ngopo? Ya kon luap-laup ning latar. Bisa manuk. Karo dibandemi. Mesake. Yo, bawane cara Banyuwangi. 6. Omonge top tenan nek swara kono. Dina babi ya parang lho Pak De. Rasah. Lah timbang memang kedip-kedip karo Mbak Ayu terus ya. Ya men karang bojone. Oh iya. Bojone kedip-kedip ki kangsenan kok. Engko tayungan ya. Heeh.
Dondon ya walase ono watese urip yareng mati dewe-dewe yareng semayane boleh nyekel miki keleke ora dipamerke wong nyekel mik kok mesti ngene lho iki ra kemana-mana to napa nih sing kemana-mana baunya lah aku wis nganggo Rexona wah Rexona 3.500 pamerke yo leletono ndok asin malah buru-buru omongane karyo maning urip yareng mati yareng semayane piye ora swara iso dinikmati tenan Iya. iso anu lho kekuatane iki mesti saka wetan kowe nggo sebeh Gusti aja nggo pengasihan kowe sebeh ya apa maksude kowe iki nang ndi lho dek mben kae nang Ngawi ya penonton sak alun-alun kon sorep sirep kowe nyuwara urip mati bareng mati bareng sampyo Heeh. iso meneng kabeh Iya, ya mae sangoni rombokne paling anting-antinge kuwi oh napa anting-antingmu kuwi lho oh sing nganggo kembang mbok sesuk sak pote kabotan kewar-kewar kupinge ora Heeh. Mangga. napa Pak ulang andung-andung apa gelang alit ulang andung-andung tenane aku seneng ulang andung-andung ya sampean joget tapi wah wis tak antil malah modar Nggih. andung na nadane ora pas ora wis men to Iya, yo, mangga. Ulyan andong metu saben ulyan saben taun
Iya, bocah ya belajar ngono terus. Sesuk golek tembang Banyuwangi sing anyarane ya. Nggih. Apa kira-kira? Cengkir gading, impen-impenen. Cengkir gading sing piye? Tayungan lembean kegel ring katuan. Oh. Terus refe mengke nge-rap Pak Di. Repe piye? Tapi didrami aku gelem Ya aku sing ngedrami kok cangkemku. Fales. Fales dengkulmu mlocot iki. Aming dram kok fales. Ya. Ngene iki. Dis tak. Oh iya. Dis. Sekar gendeng cengkir gading gandinge wong meneng ngondo kelopo yo mayu yo karisa mancung tapi senalono cicira kawibla alamane kalengan sutra pene ono unduana kelopo bedang sip iki. Heeh. Apik tenan tembang-tembang kono apik sesuk dilatih terus. Ya. Sesuk. Lho. Ora nekat kaya nganggo kesel barang kok jeneng. Selak pengin aku. Aku selak pengin dosa, sak dudusa, sakia. Cengkir gading. Seneng tenan aku. Wah, bapak mripate mendelik. Ngewaske kene ayo sowani engko ndak salah duka. Ora penak, heeh. Rire sarta pawon uting